lungguh tok. Lah kon piye? Kok kene sing pecicilan wis kasuwuk lho kok mbok. Cek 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 cek. Kuwi mabure men saya dhuwur kok. Ora, kuwi ora mabur. Lah pripun? Ngleyak. Wah, aku ku pikirku arep pamer jero langit, wong kene iki cedhak karo isi kok kaya nguyahi segara. Ora perkara nguyahi segara, Mas Gareng, sedaya niku eneng plus minuse, nggih ta. Mula kita harus saling menghargai. Ya memang, jadi kalau saya jadi orang besar tidak akan mengecilkan orang lain. Karena saya sadar bahwa di dalam diri seseorang mungkin punya kelebihan yang saya tidak punya. Betul, niku sing kula karepke, Mas Gareng. Niku sing kula salut karo panjenengan. Lah kok ngomong ora apa? Iya, kena ya wis omong ngono kurang piye ta. Bantere betul kok. Niku nuduhke yen dawuh panjenengan kuwi perlu digarisbawahi, tegese wong niku ora kena dikaya ngapa, nggih ta. Sak apik-apike wong mesti ana eleke, sak elek-eleke wong ora ketang sak menir mesti ana becike. Itulah yang saling menghargai. Ning aku bangga lho, ki cedhak kutha Solo jeneng aku wis diabadikan ning Solo lho. Weh, Wis digaweke nggon. Jenengan wis diabadikan. Maksude sih. Piye ta? Aku iki mau menganu. Maksude iki wis dihargai ning Solo ki wis ana nggonku kae. Wah, pamijen. Oh, dok pamijen. Ana nggone. Ana nggon PGS kewekku. Lho, Pusat Grosir Solo. Lho, Pak Gareng Semarang. PGS kok Pusat Grosir. Aku yen Solo ki apal, Mas. Apa iya? Weh, jalan protokol kae Sugeng Riyaya. Sugeng Riyadi. Jenenge apa kae? Slamet Riyadi. Lah iya, Slamet Riyadi ya Sugeng Riyaya. Ya aja kuwi jenenge pahlawan. Kene iki sing sangari terminale lho Solo iki. Apa? Jenenge Getih kok. Tirtonadi. Lah iya, Tirta iki apa? Banyu. Nadi iki. Ya nadi urat otot. Otot. Banyu sing ning jero otot ki apa? Getih. Oh iya. Heeh. Wong bangsa basa takon aku, Mas. Mula sing ning kono iki ning kiwa tengene Tirtonadi abing-abing wong. Iya. Wah, kulino kowe. Kulino kowe. Aku dek ben kono iki ben ora ketok karo kancane iki. Alah kok. Aku lali nek sing nganggo jaket rombongan. Aduh, masak ya wis ndelik-ndelik lho aku rono iki. Bareng tekan kono iki kok enek sing wah Mas Bagong banging mriko nggih. Kowe kok Ayo wong jakete mburine tulisane Abdi. Oh, Ayo wis. Kowe apa lek Samino? Aduh, awake kono ki werna-werna nyegat bis ya eneng gitu. Oh, wong jenenge ora sing aneh-aneh. Aku kan bangsa ngono ora apal aku. Nggih. Ning bakune nyambung tali silaturahim kalih warga UMS. Nggih, pancen niki nggih kanugrahaning awake dhewe, Mas, ditimbali mriki. Ning sing luwih baku meneh, UMS tidak akan melupakan budaya sejati bangsa Indonesia. Oh, nggih. Niki. Wong Pak Rektor iku piyayi sing budaya kok, Mas Gareng. Ya kenale ora mung budaya tok ya, Bu Tejo, Bu Yanto. Ora jeneng wong. Dawuh saking Pak Rektor, beliau menika hanya meneruskan gitu. Rektor-rektor yang sampun gelar inggit. Lah, terus paring dawuh, sesuatu yang baik apa salahnya kita lanjutkan secara tidak langsung. Beliau Pak Rektor paring dawuh yen wayangan kuwi ana segi positife, Mas Gareng. Lah ya wong bola bali ya itulah figur seorang rektor harus begitu. Apakah arti dari rektor? Rektor tuh itu rekreasinya ya hanya di kampus ini saja. Nggih. Ora pernah dono-dono. Terus Tor kuwi Tor? toroh tenaga, toroh duit, toroh pikiran kuwi wis lilo kanggo kampuse. Amin. Dadi beliau tuh wis total aqua airmu. Kok banyu putih apa ta? Maksudnya iki pokoke apa-apa ditorohke kanggo kampuse ngono. Niku nek rektor, saiki nek dekan. Loh, dedikasinya harus tinggi dengan fakultas yang dipimpinnya. Nggih, terus kan Kantornya itu adalah rumah keduanya. Weh. Tidak pernah jengkar dari kantornya, bahkan bojone wis nyusul. Ngono ya, Mas. Iya. Terus sakniki dosen. Loh, dosen ki doa kalau mahasiswanya sampai bodoh. Karena apa? Sentral dari ilmu yang akan diterima oleh mahasiswa dari dosen itu. Pangestu. Amin. Amin. Mula ya tanggung jawabnya gede ya, Mas Gareng. Heeh, aku wis tak terjemahke kabeh, nadyan aku ya ora kuliah. Apakah arti saka Pabelan? Ayo, iki daerahe genti saiki. Pabelan iki papane ana ing Sukoharjo. Niku Pa. Terus B. Beda karo daerah liyane mergo duwe kampus UMS. Nggih. Terus lan. Lancar lan ora pembangunane kene gumantung iuran wargane. Waduh. Ya. Ndi meneh kok ngerjae di silir? Oh, iki saiki wis dadi kelithikan kok. Lah ya aku ora omong silir to kok. Kowe kok negatif lho. Ya ora, ya. Lah aku ya ngerti silir ditutup penutupane wis dagelane aku kok. Dagelane pelanggane. Oh, kok pelanggan. Lenggana ditanggap ngono. Padang rembulan, rembulane tanggal 1. Yen pengen urip lumayan, sregepono anggonmu ngaji. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Elok tenan, Mas. Aku ki mbuh aku. Padang rembulan, rembulane tanggal 2. Yen pengen urip lumayan, sregepon sinau ben ora bodho. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Repot dadi petani. Salate aja nganti lali. Apa maneh yen wayah tandur? Salate aja diundur-undur. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah. Repot yen garap sawah. Salate aja nganti wegah. Apa meneh yen wayah panen? Salate aja nganti leren. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah. Repote yen dadi sinden. Salate aja nganti leren. Sinden asmane Mbak Darsini. Sregep salat lan sregep ngaji. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah. Walik Madura. Repote yen dadi dalang. Tansah sungkem mring Pangeran. Dalang samati sabda utama. Salate wis ganep 5. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah. Habibillah. Repote yen dadi Yaga sing tukang kendang. Ora tau salat, seneng wedokan. Salatullah salam. Salam ora kendang. Salatullah. Syukur wong kendangi kuwasa kok. Alah, Wis sing ngatur karawitan sunah iki sing ngendang. Makane tak gasak ya mergone kuwi. Lah, apa ta? Iromone kenceng men, Mas. Kebanteren iki mau. Kuwi ketok nek sampean iku semangat. Ah, semangat. Wah. Ya ora ta. Ora piye wong nembang apik-apik selawatan yo sing mat nikmat dirungokke kepenak. Ora. Ku sik to, napasku tak ambutke. Lah wong gareng elok kok ya. Elok apa? Ning anu, Mas Gareng. Apa? Awake dhewe niku. Kok sik aja awakmu dhewe tok ya awakku barang. Lah pripun maksude piye ta? Awakmu dhewe lah aku urip lho. Burung piye ta? Panjenengan ingsun. Maksude? Gak ada gelang. Oh. Repote ya dadi sinden. Wis. Salate aja nganti leren. Iya. Sinden Mbak Darsini sregep salat, sregep ngaji. Heeh. Repote ya dadi dalang. Heeh. Sregep gone sembayang. Heeh. Dalang Sarmadi Sabda Utama salate wis genep 5. Iya. Dalang wis. Yoga Saiki wis. yoga wis. Wis. Lah terus Ingsun apa kuwi jin? Kok jin? Lah piye? Dagel plus. Ya. Ya, oh dagelan. Dagelan no. Ayo no, kudu adil. Ayo no pemerataan. Nek ora adil dikira bancine basilatan yo. Ayo no kabeh wis kok mosok dagelan ora dhewe. Ning anu lho, Mas Gareng, kabeh niku ya kudu apa kuwi jenenge sing ati-ati. Oh, ah, iya wong aku iki wis ngerti empan papan kok, Mas. Napa melih ketua panitia Mas Gareng? Prof Anam niku wah jan. Wow, pemerhati seni. Saestu. Wah, Lakon mawone direwangi napa niku pripun Mas iki saenipun. Nah niku beliau itu terbuka. Ayo, kowe ra kesel to? Napa to? Ngomong ket mau sore iki ra kesel. Wancine piyayi arep nembang. Ingsun ngasto iki. Nggih, pun monggo Kiai. Kiai Slamet. Ayo. Nyundang kowe iki. Piye to wong di Piyayi kok kiai. Oh iya. Yo, ndak saiki dagelan. Monggo sikik. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, genep kaya wis kaji ya. Sing tunggal ngelmu lan guru kalian kula mang mendel mawon. Nggih. Sim-sim salabim. Lho kok malah sulap. Moga. Repote dadi dagelan. Alhamdulillah. Sinden yoga wis komplit. Dagelane aja diganggu cah lagi repot. Wong edan, Piye wis kok? Wong lagi salare. Kok wis disuwuke? Jare repot. Dagelane repot jare. Lah iya kok melu ya. Aku ki mung manut. Kuwi ukarane repote. Apa? Oh iya. Wah, lagi salare. Ya wis. Mulai yen ana wong nembang ki MTM-mu ki. Matamu ki. Awas Ya ki aja to. nesu, aja nesu ya. Wong salare kok. Wong kok nesan. Ya. Repote dadi dagelan. Lho mandek karepe dhewe. Munggah. Oh, CKM ku. Cangkemku. Sing salah cangkemku. Munggah. Oh, munggah ya. Ayo. Rep. Dagelan. Wah, Sing medun suwo. Oh iya. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangeran. Kok sampe dagelane wis sungkem nyang pangeran. Mas Bayu Aji, Piye to? Panjenengan lak mireng piyambak. Nggih. Lagu menika sekawan larik, nembe rong larik kok. Suwuk. Ya wis. Yen wis petang larik, suwukno. Ya wis. Oleh ngajari aku ngajari dalang kowe iki sia-sia yen ini. Nggih, Pak, nggih, Pak. Mulane aja medun munggah. Nek medun suwuk. Iya. Aku ora mudhun ya suwuk iki. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring Pangeran. Nah. Kok munggah terus. Nek medun suwuk lho, nek medun suwuk niki tenan, nek medun suwuk tenan. Ayo. Nek yen munggah terus ora kuat aku. Wis kono-kono. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring Pangeran. Oh, lambene wedokan-wedokan lho. Sing marai munggah kae lho. Aku wis arep mudhun. Karepe aku mbok kon munggah terus. Ya. Aku wis kepengin mudhun, kowe munggah terus. Boyok ora kuat. Kaya apa? Ora nembang ra paten. Wis manembang ora tak. Ora. Ora tak ganggu wis to, ora tak ganggu. Nggih. Ndang. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring Pangeran. Nah, iki cekel. Dagelan asmane Mas Gareng. Wah, pancen DLG. Dulek. Aja dulek. Ora nembang lah pancen. Aja nesu, aja nesu. Wong sak pendopo lho nangis kalah banter karo wong siji iki tok. Oh, kuwi nanda kuwi. Piye? Kancane wis meneng nangise bantere ra umum. Bareng kerdusane meneng. Oh lho, bareng mangan mantine mangan. Tak nangis guru-guru kok. Tak wis seneng ya kowe sing kena ngono sik. Nangis karo matane karo panganan. Aku ya kaget to, koncone wis meneng kok nangis. Kowe nangis kok telat. Wong aku wis ora nembang wis ora.